Sugeng dalu Mbak Niken. Piye kabar sampeyan, Mas? Alhamdulillah sehat. Sampean piye? Oh, aku tuh apik. Aku ya apik Sampeyan ini karo sapa? Aku dhewe. Gak karo ingon-ingone sampeyan. Lho. Kang Ujang kuwi lho, Mas. Tak jak ingon-ingonku. Oh, Kang Ujang ku lho, Mas. Kang Ujang. Pengen ro. Iki lho lha iki apa iki apa? Iki. Ingon-ingon no elek. Lah iya tak tinggal wong engko gak tak jak. Wong sampean kula ganteng, Mas. Ingon-ingone sampeyan lho masa kaya ketek. Lah iya ya ngono masalah. Ngono kaya ngono ya. Aku kirik sih, aku kirik. Iki nyapa to melok-melok lho nyapa. Lah kok nek aku ora ngomong-ngomong enek ngeloni-ngon nih jane kucul kok Ora gitu. kenal kowe. Ora kenal. Kenal. Sampeyan jak to, Mas. Jane ora tak jak wae melok dhewe. Lah iya. Berarti